apa iki rek kene? Pacaran lho, padake kowe ra duwe pacar. Jangkrik. Pantesan anget-anget, kuali rokok hujan. Dih aku. Urip dhewean yo ngene iki yo. Pikirane ngandi-ngandi. Jelas, langsung tenang. Woi, Agus. Yo, hati-hati. Kopi bolo. Enak ya, canok. Mesti sepapel. Nah kene mestine kuraras karo ampe. Dino ya cepet ngiram. Rasaan wingi lho. Lagi dirasa. Saiki masa cukup-cukup wis dino Minggu. Tapi nek dino Minggu ngene iki aku jane ya rada seneng. Sithik tapi kurang sithik. Tapi ku ora mangan nek dino Minggu libur. Dadi aku pengen ngare. Enak. Jam ya cepet iki mau. Masa lagi melek lho. Masa wis sadan asar jam 3. Oh iya. Tangiku mau jam 2 awan ya. Lali aku yo. Agus ngopo ae? Bersih kira umum. Wamal dasi sana ku apa ae? Apa ya Agus? Kuwi to, Cik. Arek rame nih ram mandi ata amer yo. Main amer wae wis lembuse tak critane kehidupanku. Lah sing ndok lawang kene sapa to? Apa tukang kono kae yang biyen ngono kuwi lawang dan nyalah sing lawang. Mangkane nek linggohe nganggo moto. Linggohe nganggo bokong. Ora nganggo moto. Wis rasa gegas blokong. Blokong wis rasa digagas pas lawang kowe. Tak critani, Cik. Kehidupan kuwi sakwene bojoku dadi TKW kae. Jadi sedih banget tau. Alah lek kesedihan meh mbok cerita-critakne nang aku. Aku lho weh lara kok kowe. Lah piye, Cik? Nek nggo lara barang iki. Lah mbok diobatne nang rumah sakit kono lho, ben mari. Masalah kuwi ra kena diobatke lek. Masalahe. Kanca-kancaku wis do mbangun rumah tangga kabeh. Laku. Bangun pagi untuk ngarit. Masalah kuwi kabeh, Cik. Iki sing ngeki Gusti Allah. Kabeh wong iki rezeki dhewe-dhewe. Wah, kowe ngomong ngono dadi kelingan sing pepatah kae lho. Pepatah apa to lek Agus? Siapa yang melaksanakan hari Minggu dengan ikhlas, sabar, semangat. Sementing siji iki sing penting. Ngariti bali pengokeh. Gek ngopo lek? Sing sok dina Senin, Cik. Nek ora percaya, jajal. Manut aku, penak-penak. Alah lek, aku sampe dino males-malesan. Jenenge nek bar Minggu ki Senin ya, Lek. Apa iya ta, Cik? Heeh. Patahku iki mau salah berarti mau. Salah. Wis Gek katimbak ngopo ayo golek perkara kowe. Wah, yo. Ayo. Kowe lah. Ngawur kowe iki. Ya piye to iki? Dalane kono ayo. Wis gitu. Tak gandeng. Oh, iki wingi gone ngendi ta? Nanti lali aku. Mesti kebiasaan aku gerbengkel. Mesti ya kuner kurang, ya turah. Kene apa iki? Apa ini? Ning ngene ya senene Pak Polisi. Oke nih. Ini kene ya elek to ya aja. Weneng ngene ya kaya Power Rangers. Kaya zaman tonton aku dek cilik kae iki. Seneng Power Rangers. Mesti ngene iki. Se. Pat jopati sing piye iki? Oke, ini enggak dong. Yaudah kene
Nyoloi apa iki? Kajane takon ning endi to wingi kami. Alah, pasang lampu. Lampu maring ngopo? Masa depanku lho wis luwih terang saka lampu iki. Wah. Mesin penting ki enek spion. Ben iso nyalang masa laluku. Iya, iya ra. Ya sik iki. Weh. Tidak pegangan tangan pacaran ae to. Aku gandeng kowe mergo mlakumu nyalon, lemah lembut. Ya anu lho. Napa? Lelah lho aku. Lelah mlaku perawan ngono. Ya lah aku masih ting tak gedong rasa ting-tingan ayo. Ayo jengat iki kok. Rincian iki. Kaya sing anu kae. Karena macam aku kae tak bener. Biasanya kayak tukang gawe keributan. Terus rawe. Berundi. Aku ora kae lho, Cuk. Oh iya. Semat. Sekira to. Ayo disandri ya mantene. Info ngono kae lho. Gayeng mbon. Gayeng. Sapa tau beri kae gedung-gedungan. Agus. Ampun, Bos. Disabene kae aku ora baleni nek. Ampun. HP malah mali-mali to, Bos. Lah aku cewek diaro kowe biyen jaman biyen kae kok. Masa lalu kae tak lupakan. Dari apa dek rene? Sik, tak nyerahke kuyul iki sik. Iya. Ini apa bahasa rene? Bahasa ini rene. Takok info aku. Info apa? Gedean pokoke. Dikir-kiden. Heeh. Masalah gelut apa masalah piye? Kabeh. Dulu ta pokoke sapa mateni wong apa piye jos. Sing penting ora mateni wedhus. Masalah gelut dikir-kiden besok melu aku. Nanti neng jembatan kono kae Narik pari. ngising. Ngising nang. Ngising. Dikir-kiden jare. Oh iya. Dikir-kiden to. Heeh. Nangis. Jam 4 melu aku ning rono. Besok ketemu ning pertigaan rono ya. Ya. Melu aku ning rono. Biasanya kono akeh wong pacaran. Ayo dijaluk dhuwit, jual tosian. Di gua ning kali iki. Ben Kelly. Piye kowe? Nah, kuwi cocok-cocok wae iki. Kan? Yo, mangkat lho, mangkat keswa, mangkat. Leh. Maju nang iki to. Iya, Kelly. Tahu ya. Iya ta iki. Iki ta iki lali. Berangkat. Ya keras apa yo? Punya rasanya hari apa? Nah, hari Senin mana ya? Salah. Apa? Hari ini kamu cantik. Halah gombal. Selain hari ini kamu cantik, hari ini lo spesial lagi nih. Spesial apa tuh ya? Dijar tebakan Bu. Oh iya ya, kan hari ini hari jadian kita yang ke-1 hari. Kae sik wong pacarane lho. Oh iya. Oh iya. Heeh. Mosok sakit kaya ngono pacaran iki disikat ora? Ana nek aku. Ya lebih gede. Hati-hati malah sih. Mesakne aku. Mesakne. Anda jak mesake piring. Ya kan aku di perasaan. Aku ora. Foto kok sih. Sambil ya. Jadi. Lah. Coba kita tekani. Pacaran oleh pada kayak gue rande pacar. Tidak boleh pacaran sering sholat berjamaah. Lah kok saya Pak Bupati. Nah, Pak Bupati ora masalah. Tapi ya bener sih omongi cah iki mau. Awake dhewe di pacar. Kowe lak duwe bojo. Alah di bojo kaya ngono e. Nang luar negeri mbok kerja, mbok apa ae. Jojo gur kerja open BO. Masalah pacar santai wae. Wong aku ganteng kok. Enggak mau tengah. Alah, Lek.
Berkesedihan mah buat cerita-cerita kene aku. Aku lho. Lor. Kerang ini. Artis yang ganteng Alah lek. Berkesedihan mah buat cerita-cerita kene aku. Aku lho. Anu terus yang gua hafalan. Alah lek. Berkesedihan mah buat cerita-cerita neng aku. Aku lho. Apa tuh lagu? Bisa ke ram nanti arah tak amer ini mau. Wes lungguh sik. Tak critani. Boleh badalah. Jangkrik Kamu ngapa lho, Cocok? lawangmu lho. Jaili wong. Tidak kok dua aku, salah satu tukange kae. Ngopo rene? Ngopo rame-rame. Malah gandengan tuh, Cik. Yang pacaran ae. Tidak tahu saya. Aku gandeng kowe mergo mlaku malon ben gak cepet ndang tekan. Ulah aku ki jek ting-ting lho. Jojo gur kerja open BO. Aja meneng wae kowe. Lah kek kamu. Tapi bener sih omongnya Tasah iki mau. Awake kira di bojo. Pacar. Ndak bojo.